Wi sing terakhir ki sapa wi? Ning arep maju kok salto. Pangaken penemban. Kula pun kliwir. Aku dadak salto. Kula menika pemain ketoprak. Iya, iya. Dapukane Perang. Bola dupa. Injih. Ho. Iya wis. Terus niatmu ngopo? Sepisan banding ketoprak menika sampun meh mboten wonten ingkang nanggap. Kula badhe alih profesi. Ya kowe saiki salih profesi apa? Kula menika remenipun adu jago. Wah. Iki elek nang kene iki. Kula nyuwun srana supados jago kula menang. Sampun ping pinten-pinten kalah terus. Aku ora gandhek ngene syarat wong adu jago iki aku moh. Kuwi tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Menamung syarat kipun kula kedah mbayar pinten badhe kula bayar kenceng. Oh. Mung suwe Jalu sak driji. Jagomu Tesih alit. ayo mesti kalah kok ya wong ora imbang kok. Wis saiki tok lereni kowe ganti profesi sak liyane adu jago ya. Pancen ya ketoprak sik wis salang-arang. Ya kowe iso tok gunakake tok kepinteranmu ki tok nggo nglatih ning Karang Pradisan utawa dusunmu nom-noman tok lumpuke nyenengi sresna karo seni budaya ketoprak. Monggo nek wis berkembang iso tok nggo jalaran penguripanmu. Ngoten. Ya iya. Menapa prayogi nem-neman ngen kula latih ketoprak mangke menawi pentas kula buka utuk. Lho. Aku ya elek meneh. Ora entuk kuwi dosa kabeh. Nek entuk dhuwit kuwi ora bakal iso nggunakake apa-apa karam. Oh nggih, ngestakaken. Nuwun pamit. Ya wis ngono.